Narpati ngawongga nglepasake Kyai Kunto. Mongko bareng tak sawang playune Kyai Kunto ngener ana ing dadane Anoman lan uga ngener marang pertapan Kutha Runggu. Yen to nganti kateman Kyai Kunto tiba ning Kutha Runggu apa ora kobar pertapan ning Kutha Runggu. Sak pepundhenku Sang Begawan Kesawa Sidi. Narpati Basukarno. Kowe wong gampang dibombong karo Patih Senggune. Nganti kowe nglepasake Kyai Kunto ingkang durung titiwah yane mangsa kala lan durung wancine. Aja nglakon dosa tak saut Kyai Kunto. Mbuh dadine kowe Narpati ngawongga. Rama Wijaya. Kowe wis lalu mangsane. Kowe iki jaman saiki kowe ora bakal bisa. Aduh, lho. Wah, mati aku kan mondok. Dugamana. Lah kok jebul nganti kewetu ucaping Narpati Basukarno mongko tanpa ndak penggalih. Tumuli aku ngesangesaning Nyai Prabu Duryudana maju nggonku ngabyantara. Nyorohake marang kesaguhaning Narpati Basukarno kudu iso mboyong pepakem Kutha Rama ya. Wis dadi ucaping Narpati Basukarno nganti tak silaki bakal tetel kaprawiranku tetel kesatrianku. Luwe-luwe bakal asor kalendraning nata ing awangga Begawan Kesawa Sidi. Aja kaget aku ingkang sowan ana ing Kutha Runggu nanjake babakan pepakem Kutha Rama Kesawa Sidi. Om Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng Anoman ndadekake kejut penggalihku. Apa to sababe kabeh jagat iki wis padha mangerteni yen to pandhita ing Kendhali Sada iku sira Resi Anoman ya Mayangkara nanging ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi sira suwita marang Begawan Kesawa Sidi, mongko aku kuwi pandhita gunung
Sira ing ngengus wareg marang ilmu babakan kabrahmanan teko dadak swita marang Begawan Kesawa Sidi Senggono Maradyage matura apa to ingkang mbok upaya apa ingkang mbok upadi dene sira swita marang pandhita Begawan Kesawa Sidi ning arga kutha Runggu kene Mayangkara. Iye penemben. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah waduna. Menapa to sababipun dene kula cecikru wonten ngersa paduka Sang Mahayogi krana wonten bab ingkang saknyatanipun badhe kula tambuhaken dhateng paduka Sang Penembahan Anoman wonten timbalan. Yekti aku kuwi pandhita ingkang kutung ing nalar cingkranging samubarang. Nanging sabab apa sira darbe kapitayan lamun apa ingkang sira tambuhake sayekti aku bakal ngawuningani luhur mapunten inggil lan andhaping ilmu pandhita menika mboten dipun pestani wonten pun di papan cuma ndok ing Sang Wiku Dibya nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging nyatanipun semanten kathahipun para cantrik para manguyu jejanggan ingkang samya suwita dhateng paduka Sang Maha Muni milu mboten aneh menawi tumuli ingkang abdi pun Anoman nderek ciklu wonten ing pertapan kutha Runggu mriki Penemban. Yen to pancen kaya mengkono marata gage apa ingkang bakal sira tambuhake kelawan pun bapa. Yen bisa bakal ndak wangsuli nanging yen iso sing jeneng ilmu ning menungsa kuwi winates ora ana menungsa ingkang sampurna. Senggono kulih. Nuwun sewu Penemban. Ingkang badhe kula tambuhaken menika namung babagan gesang kula Penemban. Lho, uripmu ingkang kepiye? Ngemutana bilih kula menika sampun gesang wiwit jaman Ramayana ngantos singgo sepriki sampun manjing wonten ing jaman Mahabharata tekesipun sampun kepengertebih lelampan Ramayana sampun mangabad-abad laminipun. Kula menika umuripun sampun boten sagedipun wilang. Kula menika sampun boten sagedipun mestani pinten umuripun Anoman nanging nggo sepriki kula tasih kaparingan yuswa panjang Penemban. Kula sampun kewawoken nyawang dhateng kawontenanipun jagat. Kula sampun kewaregen nyumurupi dhateng mubah musikipun titah wonten ing Janaluka. Mila ingkang kula ajab pinten pantraning dalu boten sanes kejawi namung benjang menapa kula menika sowan wonten ngersanipun Gusti Akarya jagat Penemban. Menawi paduka mangertos wancinipun, wancinipun menapa? Lajeng dintenipun menapa? Taun pinten keparenga ambabaran ingkang sejati Penemban? Ong. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan. Yekti apa kang mbok takokake mau? Aku rabar bakal wani wangsulan. Liripun kados pundi? Ya senajan aku mangerteni nanging sayekti ora bakal kababar kawursita ana ing lisan krana yen to aku wani nuduhake tekan besok kapan uripmu sayekti padha karo aku ngembari marang panguwasaning Gusti sabab pati uriping menungsa kuwi diasta dening panguwasaning Gusti ing karya jagat luwe-luwe ing atase kowe kuwi wujuding titah kaparingan yuswa panjang teko dadak gresula sarta goleki besok kapan mangsa kala patimu yen ngono ateges kowe ora ngaturake panuwun marang panguwasaning Gusti dene Gusti paring yuswa panjang kelawan Anoman ngerti yo ingkang nandhang lara wae padha golek tamba supaya isa pinardawa uripe ingkang padha nandhang kacintrakan wae golek usada supaya isa pinardawa uripe nanging sabab apa dene sira ingkang kaparingan yuswa panjang teko malah gresula kepengin ngerti besok kapan patimu yen ngono padha karo sira ora ngaturake panuwun marang ngersaning Gusti dene kaparingan yuswa ingkang nganti mangabad-abad senggono ngerti yo titah ingkang yuswa panjang mau pancen wong kang pinarcaya dening sing agawe urip wondene wong kang duweni umur ingkang cendhak mau sayekti tinresnanan dening sing gawe jagat. Mula gandeng sing gawe urip mau isih percaya marang sira Anoman supaya netepi kewajiban ana ing jagat raya. Aja pisan-pisan sira wani gresah gresula. Luwe-luwe takon besok kapan mangsa kala patimu ana ing jagat iki. Sayekti kang kaya mengkono
cetha lamun sira ora percaya marang panguasaning Dat Kamurweng Dat. Ngerti ya Anoman. Wong urip kuwi wong dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Sayekti wong urip mono tanpa pawitan. Urip ora njaluk, urip ora utang, urip ora nembung. Mung sak derma urip dening peparing ya kuwi sing gawe jagat. Mula lakonana uripmu kanthi tuwajuh. Lakonana uripmu kanthi ati ingkang seneng lan ikhlas sarta sabar. Tegese ngene, kowe dadi urip ana ing alam padang, dadi wong sengsara ya mbok lakoni kanthi seneng, dadi wong seneng mbok lakoni kanthi bungah. Dadi wong sugih kowe ya nampa, dadi wong melarat kowe ya ikhlas. Kuwi tegese wong kang iso nyandang lawan uripe. Nanging lamun kita ora bisa nyandang lawan uripmu, sayekti dina-dina kang ana amung gresah gresula. Contone wong kang kekurangan, tumule ora kaparingan brana picis kelawan kang gawe jagat, pendak dina amung gresah gresula. Malah ana ingkang waswani nyep ngandhakake yen to sing gawe urip lali yen to duwe titah ingkang kekurangan mau. Kang kanthi kaya mengkono, sayekti bakal jugar kewajibane, bakal ora bisa tepi kewajiban kanthi tuntas. Mula senggono kabeh ingkang mbok lakoni mau lakonana kanthi becik, lakonana kanthi apik. Aturna panuwun marang ngersaning Gusti Yang Karya jagad dene kowe kaparingan yuswa panjang. Aja malah kowe golek-golek srana sarta golek-golek wong kang bisa mbabarake besok kapan patimu. Kuwi ora prayoga jalaran. Pati urip mono diasto dening panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Dene ana wong kang bisa mbateng besok kapan pati uripmu. Ateges wong mau uga ora percaya marang panguwasaning Gusti sarta waswani ngembari marang kekuataning sing gawe jagat. Mengkono Anoman, munggo apa iki mbok takokake mau? Aku mung bisa paring wangsulan kaya mengkono senggono. Sikron teteng gayung akoso sira risang Ramandaya pati omong ana yaksa gungcang kramarane wel kata sini gung. Waduh penemban sewu-sewu kelapatanipun ingkang abdi tadah wadono sarang kula nampi timbalipun paduka penemban. Sayekti kadilumampahing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan manah kula. Malah kula ngaturaken panuwun dene sampun sisiping tanduk angin kula nambuhaken babagan gesangipun pun Anoman. Wis Anoman, sesuk meneh ora usah dadak takon perkara besok kapan tekaning wahyaning mangsa kala entek ing tulising senggana ning jagat. Ingkang wigati lakonana kanthi merdika rasamu niki ngestaken dawuh. Senggono wonten timbalan. Dina iki bakal ana dayoh pertapan Kutha Runggu. Nanging dayoh mau mung bakal ngobak-obak banyu bening katentremang pertapan ing Kutha Runggu. Ladenono. Apa pekaremane dayoh mau turutono. Nanging aja pisan-pisan mbok wenehi kalodhangan bisa sak pejagong lawan Kesawa Sidi. Sabab iki wancine wanci beduk aku bakal manembah marang ngersaning Gusti ing wanci beduk munggah ning sanggar pelanggatan. Aja kok jamak lumrah ing kita swantah nadyan kutu kutu walang atoga aja nganti caket kelawan lenggah ing Kesawa Sidi. Trawaja dawuh paduka penemban bareng ana kula madhal pasilan ngestu padha dawuh paduka Sang Maha Muni surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Bambang Senggono. Thank you.
ngungging ayudha. Kebapak-bapaknya bentar, bapaknya bentar. Kebapaknya mungging ngaloko. Karto manmu? Wonten dawuh kok ora, Bu. Lah kok malah aneh, temen? Ing ngantos aku munggah ana ing Gunung Kutharunggu. Lagi tekan ereng-ereng ing gunung durung nyaketi pertapan Kutharunggu, lah kok iki ora pangling lho. Iki Kakang Anoman lho. Nggih. Kula sinuwun. Ing abdipun Anoman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa, pangestuku tak manono. Kula pun dinggo jimat paripih daya ning kasandursan. Wonten menapa diri paduka kepareng tedhak wonten ing Arga Kutharunggu. Ketingalan nyaketi pertapan Kutharunggu mbeta sanggane para kusata Kurawa rantak-rantak lampahipun. Senggono wonten timbalan. Ngerti ya? Yen menata ing Awangga iki menika dadi dutaning Yai Prabu Duryudana. Pengawak Ratu Ngastina. Lho. Ing wigati bakal ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Wigatosipun menapa dene paduka kepareng pinanggih kalian Sang Begawan Kesawa Sidi. Mong bakal nanjake kelawan Wawarta ingkang sampun wis kondang ning jagat yen to Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhak ing pepakem Makutarama. Mula kersaning Yai Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Makutarama sarana nata ing Awangga. Anoman, kene ana dalan, aku tak ketemu karo Kesawa Sidi. Nyun mampunten. Wanter dawuhipun Sang Pinandita Begawan Kesawa Sidi bilih sinten kemawon dinten sakmangke mboten kenging caket kan lenggahipun Sang Kesawa Sidi. Krana sang wiku dibiyana deng lampah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Anoman ingkang pinasaran supados mangsul lan utawi ngunduraken para tamu-tamu ingkang badhe pinanggih kalian Sang Wiku Dibya. Kosek to. Kowe kuwi apane Kesawa Sidi? Kula menika cantrikipun Kesawa Sidi. Lho, ladalah Anoman, Anoman. Kakang Senggono. Gajeke Kakang Anoman kuwi ora wis dadi pendhita ning Kendari Sada to. Wis dadi pendhita ning Kundalini. Lah kok dadi kowe ceciklo ning ngersaning Begawan Kesawa Sidi apa isih kurang ilmune Anoman? Apa isih kurang? Ya kuwi guna kasantikan. Guna kasantikan ning Kakang Mayangkara lah kok dadi malah suwita marang pendhita. Mongko durung genah. Ngelmune durung dadah, durung pernah. Nyun mampunten. Sampun dados anteping tekatipun Anoman. Kula ngudi ngelmu menika mboten dipun ukur kalian kathahipun yuswa. Watun tasih saged kumrembyah astanipun ing ngadi saged jangkahaken suku, saged tumangkar pikir kula, kula badhe tetep gayuh kanugrahan tuwin gayuh ngelmu. Nadyan wonten brahmana ing mapan wonten ing Parden paribasanipun tartemtu mboten kitang sekedhik nggadahi ngelmu ingkang migunani tumraping Anoman. Mila kula tumuli suwita dhateng pandhita menika. Mila menawi Kanjeng Sinuwun ing Awangga bareng pinanggih kalian Sang Kesawa Sidi, nyuwun pangapunten sanes dinten kemawon. Kepiye? Sanes dinten kemawon. Lho kok sik to? Kowe nyawang aku katon apa? Panjenengan Gusti kula ing Awangga. Lah, mesthine kowe ngabekti karo Nalindra ing Awangga. Mesthinipun mekaten jer kula abdi panjenengan. Kowe semingkir. Nun, kowe semingkir. Mboten saged sinuwun. Lho. Kowe dadi pepalanging Narpati Ngawangga? Nyuwun pangapunten, mboten dadi sepalang namung kula dados utusanipun Begawan Kesawa Sidi. Ora sakakan gunem tanpa guna semingkir. Ayo semingkir. Yen ora gelem semingkir padha karo kowe wani karo Narpati Basukarno. Yen wani aja ndodok ngadeg jejeg padha karo aku Senggono. Anoman Pratanda Seta. Jejak rawon kapimendo. Wala dalang kuku karepe dhewe. Manus maning jajalan. Lah kok dadi wani ngadeg bener karo Narpati Ngawangga? Nyuwun mampunten kula dipun dawuhi. Menawi mboten dipun dawuhi kula mboten badhe wantun kados mekaten. Yen ngono cetha kowe wani karo Narpati Ngawangga. Sing tak wedeni apamu Ratu Ngawangga. Karta marwa wonten timbalan. Rangketen Senggono. Lho, ratu seminggah kok ora bu. Oh, no.
Ayo Sembono. Thank you.
gilelek ngelemuk bajret kulawa pilang-pilang rasaku kan bebangal kurawa ragilem bali suka kutorunggu babati gamanmu piye? Babati gamanmu apa jila belata jila belata imbang yang bojo-bojo nek liane to cepeleke lapopo ikilah dedul mogati dedengkote polo kulawa ayo turun mogati are ngopo jebol jajamu dibano on pilok edan edan munyuk cek apa iya ya cek gak apa-apa babam kedepi ora penyak yuk gak kaman edan ini berjo sirahmu tibano mancat sebelah sirah wah wah edan ayo, golek sing landep. Oke. Gelaji sinamu tibano. Ampas kowe, bocah. Edan gak tedas. Cucuk cecok. Ayo tibano. Usoko kok aneh-aneh. Ya ben sak kecekele gile-gile bangunan e. Dial kowe. Sebelah kowe. Edan. Ayo. Wis entek golek liyane. Tapuk sandal rek ndi bano. Sandane. Bocah, ora apa-apa. Ayo, Wan. Ono barang. Aku baresen. Aku isih dilak bebalak nek gak tau kalah karo kowe. Aku pengelan pati. Pengelan pati Dulmo Gati. Nek kali kalah karo kowe aku ilang bebalak tenan wae yo. Kowe apa aku sembakan? Mati. Uruh. Kartomarmo inggih. Piye mungsu Hanoman? Mboten biyen mboten saiki kok kula niku ora iso menang mungsu Hanoman. Arep Hanoman niku saya tuwi. Saya suwe kok saya tuwi. Saya suwe umure saya tambah. Ning nyatane saya digdaya. Ah iya. Wah. Ora ngomongake jaman nom biyen. Dadi gembong mangliawan. Saniki tuwa ya ora sudo kekuatane. Kula nyembangaken, Mas. Tangane atose ra jamak-jamak. Kethek kok ora sudo-sudo kekuatane. Kurawa niku nom-nom anggremune sore ra ndi kekuatan. Wis dientek-entekke esuk, Kak. Mula sore ya ra ndi kekuatan. Surtayu inggih, Mas. Kalah kawon, Mas. Wah, ngamuk munyuke mere-mere. Kula dibanting iwo, banting nengen. Wah, kula semanggaken, Man. Ket biyen kurawa niku boten ajeng menang kali. Anoman. Mang cobi dhewe mboten dados. Karta denda. Iya, Man. Arang-arang metu kok metu. Metu pisan mbayari larang. Kula semanggaken. Mungsamu sapa? Anoman sami mawon mungsuhe wis siji Anoman kok. Dadak werna-werna ora. Cilaka, cilaka. Dirma Gati nggih, Wan. Mungsuh Anoman, mungsuh Anoman. Ampuh, Wan. Lah ya wis kene biyen. Anoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndi kanca mengijin. Elok nggih. Elok. Kowe karo bojomu gilane kepati-pati. Kangge arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Man. Ndekno kok perang. Pun lha kula nggawa bendu bareng, Man. Nggawa bendu. Bendu lho tutuke blus. Anoman iku kedepe ora. Bendu iki kaya ora landepne lho. Heeh. Sing kedua nggawa gelaji. Pusaka kok gelaji Kiai Senso. Ah iya.
kula glajake silai ngung-ngung mboten napa-napa edan. Nyilih tukang bangunan cetok lagi nggo nglabul kula saut. Kula tutukke Anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kula kentekan nakal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kula tapukke Anoman melingis wae ora. Dheweke nesu ngantem cangkem kula sakayang-ayange bles. Kula nganti bengok slobat. Le meneng jejeli sikil cangkem kula. Mak srep ngonten wuduh. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban, Man. Terus ban niku lho dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banter-banter duwe nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon, Man. Kula cuma enggak akan pun monggo dilahapi. Lho lah menang nek kali Anoman. Sapa iki sing arep mungsuh Anoman? Sapa Kurawa? Mbok wis rasah cit. Wah, mboten. Fanmu ora mangkat. Mboten dados apa, Man? Mboten dados sajab. Sajab. Sabab. Mungsuhe. Mungsuhe Anoman. Ana susu sura merata, jaya merata. Imbang padha-padha. Nek omong ora nang jeron kotak kene mletu kene. Siap. Mungsuhe. Anoman. Munyo. Heeh. Edian. Sesesen pun maju sinten mawon. Kartomarmo kalah. Surtayu kalah. Kartodendra kalah. Durmagati saiki mlebu UGD. Durmagati. Heeh. Cici. Citraksi. Tutu. Cici. Cilok. Tutu. Cici. Cinta. Tutu. Tatu niku lho cidera kan. Si dudur mau ganti cidera apa panu tuh apa pasok wes apa pacar tuh apa si sing nganti rendah tak minta pertolongan parah mlebu gede kok. Mungsuh Anoman, mongko Anoman ki gembong mangliawan. Tau tate dadi senopatine Prabu Rama Wijaya. Ayo, maju ora? Nenek nganti Citraksi ora maju niku wi. Wiron. Dudu. Wi. Wiyarti. Dudu. Wi. Seseng isen niku lho, Wirang. Wirang bebarang. Anoman. Kok aja girang-girang gemuyuk. Wis iso ngundurke Kartomarmo Susurtayu karo Kartodendra. Iki ki Raden Harya Citraksi. Iya Raden Harya Cici. Citraksi. Tutu. Sapa? Cidra. Lho. Citraksi. Cici. Kok kelakon mama. Mati dengan aku cuk cengkeng cengkeng sirahmu legane atiku. Citraksi dasar keporone apa? Asu anu Anoman. Anoman. Kok kowe? Iya, dasar poronya to. Kowe iki kaya aja ngel leleng. Aja gembelo sisirahmu. Iso ngalahke Kartomarmo Surtayu karo Kartodendra totok amuk kabeh do masuk rumah sakit. Neng iki senopati
ngestino Raden Arya Cidra. Citraksi. Citraksi. Ora kon nama mati dening aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampluk pisan jengkelang kuwanda. Ora sembodo alole omong. Ayo tak yo. Ladina Anoman. Piye? Cicit. Kok ming sedila. Ora kaya le musum sumbar. Didiantem pisan kok ngeling-ngeling-ngeling. Ngletak cit. Cece cerewet. Lala kono memen kari omong. Kene iki sing tumandang ngrek-ngrek-ngrek. Ngrekoso wadah. Nggih, nggawa tumbak. Nggih. Nggawa tumbak. Oke. Kuku kula tak jupuk panah. Iya. Panah. Iya. Nah, ngono kuwi. Cit Anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Keketiban papapainah. Panah. Oh iya, Lik. Keketiban papapa panahku. Orang jeng. Jengket tutuh. Tutuh jengket. Lah apa? Jengketan iki lho, Man. Jengkelang. Jengkelang ku adamu. Titi tinju. Tinjo. Titinjo nganga kerat nyawamu. Wis gek diculke. Nan. Diculke. Engko nek mabur. Wah. Tak totok malah mutar. Mama mati dereng aku wae. Apa ora nantang panah-panahan ora aku kok piye? Sori Wan Lak. Sesampean nang kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengele ora. Sak penake dhewe mundur. Ora sida mana? Rasa. Wah, rugi ni. Wis kebacut tak tokke. Wis ora. Ditokke ya sing ngopo-ngopo kono. Kula niku nek ngetokke kudu entuk mangsa. Iya sesa tak goleke. Aja kuwatir. Dul. Nun. Maju ora le? Nun. Maju ora. Mungsuhe Anoman mang minggir lho trajange dhewe ya. Nyat-nyat. Ing atase iki mung kewan kok digdayamu kliwat ukur lho, Mar Edwan. Kulawu 100 cacahe bubar maut ora karo-karuan mungsuh munyuk sak gegem gedhene.
rasah kok kan bebangan. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Candhak. Bondo tanwak rante anggo golek kambil we. Wah, iki nanggere ngene iki. Ya ya ha wis ra. Wah, anggere kowe mbeker prindang-prinding. Wah, anggere meringis terus cuar ngono kuwi. Wah, gitok kuwi iso mengkorok. Iya, iya. Iya, iya. Minggat. Aduh, teratapanan medeni tenan. Meringis gek sunge dawane ra jamak-jamak. Ngopo? Sopo? Aku wae. Aku piye? Wes esuk mau. Ngono ta? Aku ya suwe-suwe ngerti basa ke wan suwe-suwe. Waduh untukku kedadok mit. Sik, untukku kedadok mik. Lino. Ah, ya tak doke sike, engko ndak ndaduk meneh. Yo. Wah, oh iya. Wah. Ah, oh iya. Woi. Iya, ayo iyong-iyong. Iya, lo, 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 lo. Iya. Aduh iyo. Piye dur? Ngaso. Ngaso perang niku ngangge ngaso barang. Perang kok terus-terusan ambyar. Wong nganggo ngaso, dengok-dengok. Kebet-kebet. Nyumet udut. Ayo. Pun rampung le ngaso maju meneh siap. Pak dombani le aja nganti kalah. Mboten ajeng kalah, mungsuh munyo kalah isin. Yo, yo. Ah, hai. Wah. Ah. Wet. Ngesan ngeguyu to yo telateni wae wis ora kecekel. Kok ra ngirama iki. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe ta omongi ya dur, munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih inclak-inclik.
Galo kae. Wek. Ki bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya. Terus, terus tuh. Terus, pokoknya kudu kue luwe cepet masih kecekel. Kok bako. Kowe iki ngapa? Anemane wis minggat kok begijikan. Kene tak suwuk. Mundak Kang Supan. Asyawa selama cerita. Wes eling kula. Masule. Aja nganti dadi. Ayo, aja dolanan. Aku wegah Pangeran Pati dijak dolanan. Wingis-wingis katon ning randheping tisula ngong muka Markota lir kabaranang oh Paman Arya wonten jauh pripun kabar peperangan. Sampeyan kok ngendelke Kurawa to, Nggir, Nggir. Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Suraksekti kalintang jayaning perang inggih. Mangwes padake, Nggir, dipun tingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara, weh la jagat Dewa Bathara. Lajeng kados pundi? Inggih, sak menika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan wis saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi pepalang sampeyan nggone bakal ketemu kali Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon, Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kiai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda menika pusaka kula piandel kula. Piandel panjenengan menika rak kathah to. Mbok sampun ngantos sawel. Dinten samangke dipun ginaken kemawon. Pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang. Mawi wilanganing driji saking kathahipun. Menawi namung ikhlasaken Kyai Kunto kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun. Anoman boten sagetan boten badhe kuwawa nadhai Kyai Kunto. Nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem aku Tarama dipun aturaken ingkang rayi ing Ngastina. Tumuntun panjenengan badhe kondang kawentar-wentar. Jagat menika sami ngondo dateng nalindring Awangga Adipati Basukarna. Karno mawinges-winges katon lir landheping Trisula. Oh. Paman Arya wonten dawuh. Nah, ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan boten sami geringa-ringa. Anoman kenging Kyai Kunto
sake sawa sidin tidak perlu. Anoman mati ke sawa sidin tenganing mati, pepakem aku doromo. Hadi tatus gaduhani pun otong awonggo, menikah langkung prayogi. Lalu seminggah, uingi, instakan berapungin. Sampun prateng witing prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal panutya yukura aking iko-iko kaeksi oh oh mas tu nama sidam sekaring bawun langgeng lah kok dadi kaya ngono Narpati ngawongo nglepasake Kyai Kunto mongko bareng tak sawang playune Kyai Kunto ngener ana ing dadane Anoman lan uga ngener marang pertapan Kutha Runggu. Yen to nganti kateman Kyai Kunto tiba ning Kutha Runggu apa ora kobar pertapan ning Kutha Runggu. Sak pepundenku Sang Begawan Kesawa Sidi, Narpati Basukarno. Kowe wong gampang dibombong karo Patih Sengguni. Nganti kowe nglepasake Kyai Kunto ingkang durung titiwak yane mangsa kala lan durung wancine. Ojo lakon dosa tak saut Kyai Kunto mbuh dadine kowe Narpati ngawunggo. Saya menata imbang yang podo-podo Senggono arpa kowe kondang tadi senopati ning perang jaman Rama Wijaya kowe wis lalu mangsane iki jaman saiki kowe ora bakal bisa aduh loh loh wah mati aku gar podo kenging menapa nggih kok jelih-jelih bengok-bengok kados lare alit kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lalampahanipun ngantos kula menika dhahar aturipun Maman Sengkuni kula kirang ngedalaken Kyai Kunto Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu nanging mugi dados nang ngawuningan Paman Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggono digawa mlayu. Munggah wonten ing dirgantara Paman mati kula Paman kula kecalan pusaka. Kula ora iso urip kawan mati tekan niku. Nuwun sewu. Didamel sabar kemawon. Sing jeneng wong perang menika kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning mati menika sampun sandanganipun wong perang.
panjenengan sampun ngiklasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trampil pekasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman sak menika dipun beto dening Anoman antulari sabar to Nger sabar terus Anoman ajeng ginapa pusaka niku arep nggo ngopo tur dheweke wis mandita dheweke wis brahmana wis ora kepengin gunakake pusaka pun sampean mboten sah bingung ngawangga tasih kathah pusaka ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto dipun lermaken manahipun dipun lermaken penggalipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet sakmenika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepis wiringing arga kutha runggu rupian-rupian seneng-seneng suka-suka parisuka dahareca ngunjuk ingkang seger mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk mangke lajeng radi oleng sekedhik ngaten panjenengan tertentu badhe supe lelampahan kecalan Kyai Kunto menika badhe supe sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet monggo kula dherekaken menika Kurawa kejawi romanti siaga wujudipun tumbak pedang kinarya peperangan ugi sampun rumanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah monggo mboten sah digawe sedih wong urip kok sedih menika sing digoleki apa jeneng wong gerang mencla-mencle ucape niku sampean. Niki wau kula ngetokke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean tangan lamun kula nglepaske Kyai Kunto. Sampean wau ngandhake nek kula ngetokke Kyai Kunto iso dadi sranapatine Anoman lan leburing Kesawa Sidi, kula pikantuk wujuding pepakem aku Tarama. Ning bareng sakniki Kyai Kunto ilang, sampean ora nglipur atine Basukarna, malah aku tok jak ropian-ropian seneng-seneng. Diajak ngombe, diajak dahar. Mati nek bosok kuwi ya ngono kuwi. Sampeyan iku nungse wong tuwa ning kula pikir niki sampeyan iku bayi. Napane? Napane? Ora ngerti to Narpati Basukarna kuwi lagi sedih mergo kelangan pusaka. Nek ajeng seneng-seneng masang seneng. Nek ajeng mangan enak, ngombe seger, mangan enak, ngombe sing seger. Ora butuh sampur karo sampeyan. Nuwun sewu, menjenengan ajeng tindak pundi nggih, ajeng tindak pundi niku dudu perkara sampean. Arep nendi Narpati Basukarna niku dudu perkarane Pantai Sekuni dhewe-dhewe, Kurawa dhewe, Narpati Basukarna dhewe. Kawuso ledeng lumampah Narpati Basukarna ing kencatan Kyai Kunto sinaut dening pandhita ing Kendhali Sada sang begawan Anoman dajur sahrengu penggaling sang adipati Basukarna mila tumuli manjing telenging wana prasetyaning penggalih alampah tapa datan nedya jugar menawi dereng saged pikantuk kunduring Kyai Kunto nandung-nandung minus papan cerak kinawi adoh papan adoh kinawi cerak tunggal papane siji caritane
nanging kaya bareng angkate mapan wonten ing pertapan Candra Manik. Sinten ing lenggamadyaning pertapan Candra Manik menika ta warnane tilas nalindra ing alengka saksedaning Prabu Dasamuka ingkang aglar minangka dados nalindra ingkang rayi nenggih nalindra Prabu Gunawan Wibisana. Riyosnya peputra Sang Bisawarna tumuli negari Alengka pinasraken ingkang putra Sang Nata Prabu Bisawarna ugi salinami negari ing Singgela dene Sang Gunawan Wibisana mesanggrah ambrah mana wonten ing pertapan Candra Manik risajuku nedheng lelenggan datan wonten setunggal kewala cantri ingkang cinaket parandene kanthi ngasu mara cahyaning Sang Gunawan Wibisana kaya ngasorake prabaning Sang Hyang Pratangga Pati. Dewisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana Samirana lan Warayang wisikan magulingan limo Om Tedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Wah. Nawan. Kowe tak critani apa to sababe dene pun Kakang nganti tekan pertapan Candra Manik. Wiwit pun Kakang gugur ana ing pabaratan nalika semana tumuli Kakang Dasamuka ya tekaning pati. Aku dikanthi dening Kakang Dasamuka mapan ana ing swarga pangrantunan ya ing Tawang Gantungan. Jarene kono kuwi papan kasuwargan tumraping sukma. Nanging bareng tak pikir-pikir lah kok dadi Kakang Dasamuka madeg nalindra ning Tawang Gantungan jebul tinemune. Tawang Gantungan ki papan durung ing sukma ingkang padha ngenteni dina akhir. Ya kuwi dina kiamat. Ingkang bakal nampa paukuman saka panguwasaning Dat Kang Murwengdat kaget atiku. Dene aku kok mapan ana ing Tawang Gantungan ya ing swarga pangrantunan tumuli aku wal saka ing Tawang Gantungan. Nalika semana aku ketemu karo garwaku Bathari Keswani. Dheweke njlentrehake kelawan aku nemalika semana tak takoni Keswani apa to sababe kok swargaku ora katon. Swarganing Kumbakarna kok ora enggal diparingake dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Keswani matur kelawan aku. Supaya mrepeki papan dungamu nggonmu mangsah semedya ning pertapan Candra Manik Gunawan. Tutuna dalanku sing padhang adiku di adiku wong bagus. Apa kowe ora ngesake sukmaning kadangmu tuwa ing panglebur gongso ingkang nglambrang golek papan kasuwargan kaya ngene. Gunawan kowe juga royo cah bagus. Kowe tak takoni kasuwarganku Gunawan juga royo. Oh, Mas.
kajarian putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Kakang Mas Sesemban kula. Kakang Mas Pengayoman kula, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Gunawan tak tampa. Syukur Yayi, dawa umurmu nganti tekan dina iki kowe isih kaparingan urip ana ing alam badang. Lho niki. Menika awit pangaosipun ingkang karya jagat. Iya, pancen mengkono. Namo malah semunggu mun raos sing manah kula. Gumunmu perkara apa, gage kowe bloko? Kakang Mas menika sampun dangu anggenipun sedo. Nalika dumados sing perang Sarikudha Palwaga pranging wanara lan yaksa. Paduka Kakang Mas nglabuh negari Alengka tumuli gugur wonten ing madyaning pabaratan. Nanging nuwun sewu, lah kok sukmanipun tasih nglembara ingga sak menika? Kuwi ingkang bakal ndak takokake karo kowe. Coba to saiki kowe matura karo aku dosane Kumbakarna inggo napa. Lah kok dadi aku ra entuk kaswargan kuwi dosaku apa luputku apa? Mongko kowe ngerti dhewe. Nggon ku labuh perang mungsuh munyuk nalika semana ora kok aku nglabuhi Kakang Rahwana ya Kakang dosa muka kuwi ora. Ning merga nggonku labuh kelawan negaraku Ngalengka kuwi bumi putah getihku. Ingkang wajib tak labuhi mura aku ra ikhlas yen bumi putah getihku dinggo jajakan munyuk-munyuk balaning Rama Wijaya. Nanging sapa-papa bareng aku tekaning pati lah kok peteng dalanku kaya ngene Gunawan. Ih nyuwun pangapunten. Menawi anggen paduka labuh tumraping negari Ngalengka menika kula nuwun sewu menika sampun trep menika sampun sae tegesipun menika pancen dados kewajibanipun para satriya satriya ingkang rumaos dipun gesangaken wonten negari Ngalengka. Iya. Lagi ini kok aku ra entuk dalaning kasuwargan. Nyuwun pangapunten. Wonten kalepatanipun Kakang Mas ingkang kula nuwun sewu mboten kanthi kajarak nanging menika mujudaken satunggiling kalepatan. Tegesipun utang yang kedah dipun saur rumiyin dening Kakang Mas saengga Kakang Mas badhe pikantuk kasuwargan. Sik. Utangku apa? Kowe kandha yen pancen bisa ndak saur bakal ndak saur supaya padhang nggonku mlaku manggih kasuwargan. Kakang Mas supe nalika sugengipun Kakang Mas menika satunggiling satriya ingkang demen ulah tapa, ulah puja. Ya. Menawi sampun lampah Topo Nendro menika mboten namung setunggal kali dinten nanging paribasan etanganipun condro agengipun etanganipun taun utawi warsa. Iya. Panjenengan nglampahi Topo Nendro ngantos tetaunan paribasanipun mboten kepingin weruh dhateng kawontenanipun negari mboten kepingin mangertos dhateng kawontenanipun negari Ngalengka. Monggo panjenengan menika sampun dipun dapuk minangka satriya tentrem lan botenipun negari Ngalengka menika wonten pundhaipun para satriya satriyaning praja kados paduka Kakang Mas. Ning paduka Kakang Mas amilalu alampah tapa. Kados-kados paduka menika boten maelu dhateng kawontenanipun negari Ngalengka saderengipun dipun biyuki batang sayuta dening Wadyabala Wanara. Perkara Ngalengka panjenengan boten kepengin pirsa, mbola mbuh becik panjenengan boten kepengin pirsa ingkang dipun ajab namung lampah tapa kemawon. Lah menika menika kewajibanipun Kakang Mas sing dereng paripurna mila nuwun sewu swarganipun Kakang Mas ugi katingal peteng marginipun. Wah ladal. Jebul durung karuwun wong nglakon prihatin kuwi bener Gunawan. Inggih dereng kantenan leres. Menawi tilar dhateng kewajiban menika ugi mboten sae kedadosanipun. Contonipun wonten satunggiling kulawarga ingkang mriku wonten satunggiling piantun sepuh ingkang gadhahi garwa lan putra. Mongko piantun menika kala wau tansah lampah prihatos, lampah prihatin nanging supe madosaken terdo dhateng semah lan anak-anakipun menika ugi mujudaken lirwa dhateng kewajiban. Ya, bener. Inggih.
Mila kalapatanipun Kakang Mas menika mapan wonten ing mriki menika. Lah terus Kakang Mas nuwun sewu, kodratipun boten badhe pikantuk kasuwarganing mapan wonten ing ngalam boko. Nanging panjenengan kedah tumimbal lair malih genepi jiwa kasatian paduka Kakang Mas ingkang dereng lampahi nalika paduka sugeng wonten negari Ngalengka. Kedah nindakaken kewajiban kasatrian seranane tumimba lair manjing angganipun satria ingkang sakmenika mapan wonten ing wana Duryapura. Satria kala wau ingkang pemangku utawi mungking kekasih Raden Werkudara. Kakang Mas kedah ngrampungaken kewajiban kasatrian kalian Raden Werkudara sarana manjing sajiwa angganipun Raden Werkudara. Njaluk pamit tak goleane. Oh. Risang Penembahan Gunawan sigra lampah topo riwasnya jengkaring ke ngeloko nengge satra yang panglebur gongso Raden Kumbakarna yang abadan sukmo nalika semanten sigra ngipataken bebandaning gesanging Sang Gunawi Bisono inggih menika wujudipun nafsu sekawan cacahipun ingkang warni putih ingkang warni kuning warna ireng tuwi nabrit mletek saking jagating Sang Gunawan dan kipataken awenteh kaya wujuding raseksa miwah wujuding satriya ndadosaken kaget kadrawasan ing Sang Gunawan Wibisana wau. Sukmo sinuk moyo winayo ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking nuwun sewu Raden kenging menapa maduka ngipataken dhateng hawa nepsu ingkang sampun wiwit lair tansah angrincangi jengandika sugeng wonten ing alam padang wonten ing jagat menika kula pun anuraga kula hawa nepsu ingkang warni pethak Raden kepareng mamba barono ingkang sejati. Kula nuwun sewu kula pun sukardo Raden kula menika hawa nepsu ingkang warni cemeng nggih kula nyuwun pangapunten kula pun ludra
kula hawa nepsu ingkang warni kuning kuwi Raden kula kepareng nepangaken kula pun angkara kula hawa nepsu ingkang warni abrit ingkang tansah ngrencangi jengan dika sugeng wonten ing alam Padang wiwit jengan dika saged numangkaraken lahir lan batin panjenengan yo Anuraga Sukarda Ludra lan Angkara nggih kula wonten timbalane ngadhau menapa to sababe dene kowe tak kipatake saka bebandaning jagatku ingkang sepisan aku ngaturake panuwun dene kowe kabeh wis ngancani uriping gunan Wibisana wiwit aku lair ana ing jagat nganti temeka dina iki ora kendhat gunpun tansah ngancani kelawan uriping gunan Wibisana satemah aku nduweni nafsu pirang-pirang perkara ya sabab saka mobah musiing Anuraga Sukarda Ludra lan Angkara Anuraga ingkang werna putih nafsumu kuwi pancen nuntun marang tumindak sing apik nanging uga ana cacate kowe keset kowe ora gelem nyambut gawe tansah ngojo-ojoki meneng tansah ngojo-ojoki ora gelem tumangkar ngumrembyake tangan jangkahake suku wondene Sukarda ingkang warna ireng ingkang tansah duwe sipat meri drengki srai panasten dahwen patiupen wondene kowe Ludra ingkang werna putih ingkang tansah aku nduweni nafsu kepengin sarsmi kelawan ya kuwi wanita menyang endi papan kowe ingkang tansah nuwuhake nafsu ku ingkang kaya mengkono inggih Angkara kowe ingkang tansah nuwuhake nafsu ku tumindak Angkara budi candala ngendhak marang sak pepadaning urip kabeh mau aku ngaturake panuwun dene wis ngancani uripe gunane Wibisana ning jagat iki nanging wektu dina iki paripaksa kowe tak kipatake supaya aja ngregani nggonku bakal manggih kasampurnan sowan ngersaning sing gawe urip nanging menapa mboten kinantenan hawa nepsu anggen paduka badhe sowan ngersanipun ingkang akarya jagat Anuraga Sukarda Ludra lan Angkara yen to nganti aku isih gawa kawan hawa nepsuku sowan ngersaning Gusti sarana aku mati kanthi sampurna sarta mati kanthi kamuksan tan wurunga bakal nyandung nyrimpet lakuku satemah ora ketemu kelawan kasuwarganku mula sing gedhe pangapuramu dina samengko tak jaluk kowe golek dalan supaya bari marang ayunaning Gusti sarana kowe manjing ana ing aras Duryapura yen ana wong bagus kang aran Raden Janaka ya kowe ingkang bakal bisa dadi jalaran bali marang ayunaning Gusti pisah kelawan gunane Wibisana aduh Raden nadyan satemenipun nawrat anggen kula badhe nglampahi dawuh paduka nanging gandheng menika sampun pinesti dawuh paduka Raden lho namung sendika ndederek lan sugeng pepisan kelawan hawa nepsu jengandika Raden ingkang sampun ngrencangi jengandika Raden selaminipun gesang mugi-mugi paduka Raden Gunawan saged pikantuk kasuwargan sejati ya inggih nadyan kula kimekaken Raden kula nyuwun pamit kula nyuwun pamit Raden sampun ngrencangi sugeng paduka wonten ing alam Padang nggih kula nyuwun pamit Raden kemarengo sak mangke sewang-sewangan mugi kula saged wangsul dhateng alam mula-mulanipun ingkang abdipun hawa nepsu sekawan cacahipun jangan dika Raden Gunawan Wibisana ugi saged pinanggih kalawan kamukswan ingkang sejati pinanggih kasuwargan nur kastubo muga-muga ucapmu dadya kasunyatan wis padha budhal nuning nggih ngestaken dawuh sing ati-ati Anuraga Sukarda Ludra lan Angkara I'm
ngurus nyangi pataken bebandan bawa nafsu catur cacai katingal saya sumoro cayaning sanggulan Wibisono kaya samapta yang gati sawi geng diri anggayu kamukswan kundur monten yang kaswar ganur kastubo parandiri mangke kaya ana daya ing karya anjot lenggahing sanggunan Wibisono kumpul wonten ing antariksa nalika semanten lampahing sanggunawan samangke prapting wonten ing pertapan Kutha Runggu tedak dateng pundi arso tindak wonten pundi to Den lah kok sampeyan mboten paring dawuh kalian Semar nggih Ndara kepareng kula cemadung dawuh Gus nggih Gus kepareng kula cemadung dawuh enten dawuh napa Ndara sarta ajeng tindak dateng pundi Gagang Semar kula wonten dawuh ora kanthi kanyono-nyono Arjuna nampa sasmitaning dewa. Sasmita mripun? Sasmitaning Jawata ingkang dak tampa. Lamun dina samengko, Jawata bakal matedhakake kang winastan Wahyu Makutha Rama. Ya pepakem Makutha Rama. Pepakem Makutha Rama. Ya. Ya kuwi wulang reh kaprajan. Ingkang wis nalika semana nate dingendikake. Sarta winerjang dening Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya kelawan kadange anom ya kuwi Raden Barata duk nalika Prabu Rama Wijaya bakal ninggal praja ing Ayudya tumuli pasrah negara marang kadange anom ya kuwi Raden Barata tumuli winerjang ya kuwi pepakem Makutha Rama Gagang Semar sapa ing duga lan kelakon gayuh pepakem Makutha Rama sayekti bakal pinardawa kamulyane lan pantes minangka dadi songsong pepayunging para kawula. Mula Kang Sangga kuwi Kakang Arjuna wis geleng tekad nggone bakal nggayuh pepakem Makutha Rama. Nuwun sewu. Lah terus sabdaning dewa bakal tumedhak ing wahyu menika aku kudu ngaut pepadaning Sang Wiku dibe kemapan ana ing Arga Kutha Runggu. Ing peparep begawan Kesawa Sidi Kakang Semare Kaden Prayetna Samurires Eka balik Ong Titiyani Gondoyani Trisanya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing menawi mekaten monggo kula dherekaken gandeng sampeyan mesti nuding dening panguwasaning para dewa titah ingkang sampun tinuding dening Jawata kedang gayuh pepakem Makutha Rama den ampun kendho gumregahing raos niat niku mang tekake tekad mergo tekad niku pok ing karep ya Kakang Semar mula Kang Sangga kuwi anak mojone ingkang keri Kakang Badranaya tulno laku jantraku prapte kono ing Arga Kutha Runggu nala gareng petruk Bagong Ayu nderek kendaramu tole nggih Pak nggih Pak nggih Pak mulak para Sang Arjuna ismunya kang manungsan Oh
inti yaksa sara maruta mawana pana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo panca bayu wisikan magulingan limo cocon lo cocon satu belas lo iya Gus rono rasa itu bagus ora jamak mlaku jereng tengah ngalas ngandek mandek mandek den aja mati tanpa aran kowe sapa dene kowe mlaku ning tengah ngalas Gagang Semar kula ana yaksa nanging aneh kedadiane lah pripun to ndak sawang cat katon cat ora mbok menawa menika bangsaning perjineman sing ajeng begal pengaring-aring Ndara Janaka Gagang Semar sing prayitna ngati-ati nggih Praceko ngendi dedongko wah kemosok sosor basane natan aku buta yang butuh-butuh berduak aku degyo kalau anurogo degyo kalau anurogo ya dasar poro nyoto balik kowe sapa den panengahing pandho satru ing maduku Raden Janaka Raden Janaka ya Raden Permadi Permadi Kunti Dwi Batso Kunti Dwi Batso Mahabau Mahabau Kaliti Kaliti Dudo Kiswaha jeneng akeh apik kabeh keparat tindak menyang ati den ngetutake jumangkaing suku krenteking ati ora ono bacut kudu bali ora ono gawrawer tundo bali aki wong lumaku ndas buta kang ora janur kuning ndak sampar ndak sandung remo ngubet suku tak pagas turiga lho wani tenajang apa jeneng buta apa musing tak wedeni kaji gede dhuwur kurang gede kula mega kurang duran cianco aldoko legane atiku aji japa mantra ora ana jambak lumraing satra megeru bathanging buta harta walika dasar yaksa kepara sangka babar apa gunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung wani ora sing tak wedeni abam ora minggat karep banget candak saut sabet ke paman kemudu orang sangko krok wandamu den Oh,
Pocong aja. Jombok alang-alangi Janoko ora wegah tanding karo Buto. Kena ngopo toko kakang nyandet laku ning Janoko. Den nek kula mboten matur kali sampeyan mengke ndak kedawa-dawa wekdale sampeyan ora klakon sowan Sang Kesawa Sidi. Mung mergo nandinge karo Buto-buto sing sak tenane niki mboten wigati tumraping sampeyan. Ora wigati kepiye? Sampeyan pang ngeliga pusaka jemparing. Inggih menika jemparing kasampurnan utawi jemparing mangruwatan. Tegese piye? Buta-buta niku mang jemparing mawi pusaka dayaning jemparing pangruwatan. Mengke rak terus rampung perkarane. Mengkono Kakang, nggih. Yen pancen mengkono jupukno jemparing pangruwatan Kakang. Nggih, ngestaken dawuh Ndara. Tak jemparingi lang tak kedepake sejatine apa pancen perjineman ing mapan ana ing alas kene. Niku wau sanes perjineman. Nanging niku bebandaning titah ing mapan wonten ing jagat. Ingkang sinebut hawa nepsu. Hawa nepsu patang perkara ingkang manjalma wujud titah swantah. Sampeyan pun kasembadan mangsulaken dhateng asal mula mulanira mengguno Kakang nggih. Nek ngawa nepsu ingkang sinandhang dening tiyang menika sekawan cacahipun niki nembe tiga. Aduh Raden, kula ingkang sowan Raden.
padha ten maran ten becik bisa mendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saronta intu wong Dwarawati nyun mampunten kadang kula tiga inggih menika Anuraga Ludra lan Angkara sampun kasembadan wangsul dhateng asal mula-mulanipun Raden sampun ngantos paduka mboten negaken dhateng kula krana kapisah dhateng sedherek kula tiga cacahipun nadyan kula menika mboten nate dipun remeni dening sedherek kula namung nyatanipun kula menika dados jangkeping hawa nepsu mila kula atur nyusulaken dhateng lampahipun kadang kula tiga kowe sapa nami kula pun Sukardo kula ingkang tansah nggodha tuwin tansah ngrudha peksa dhateng manahipun titah kula niku peranganipun hawa nepsu sekawan ingkang kagaduhan sedaya para titah wonten ing jagat mila raden kula nyuwun mahapunten dinten sampun ngantos ketang kedangon anggen paduka nyuwun priksa dhateng abdipun Sukardo dinten samangke kepareng amesti pangruwatan kula dipun wangsulaken wonten ing asal mula-mulanipun ing abdi Raden. Bang Bang Aruno Katine traning uga rapuh Sataning kukila Ring kanikara saketar kene donga
nengkong ler pusing pini panco Pepetoking ayam wono mrak manguhing pagakan Hong Hong Penemban sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono sowan kula ngaturaken pusaka pusakanipun Arpati Basukarno inggih menika Kyai Kunto anggenipun sampun kumawantun nalinduring awungga nerak pacak nerajang perbatang ginakaken pusaka mongko dereng titi wanjinipun mila sak mangke merban monggo kula trimurba mahasiswa dhateng pusaka menika Hong Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan sayekti apa ingkang mbok tindakake mau ora kok mung perkara nggonmu wis milujengake kelawan sugenge Kesawa Sidi nanging uga nggonmu wis bisa nyelametake kelawan uripmu dhewe nanging ngerti ya apa sira tau tate nampa pejangan bab bebener iki kemaringipun paduka penemban bebener mono ana telung perkara benere dhewe kuwi bener tumrap sira pribadi benering bebrayan kuwi wah gingsir saiki ya sesuk bisa ora wonten ingkang bener sejati mau bener ingkang gawe jagat tegese Gusti Ngakarya Luka monggo ingkang mbok tindakake srana sira nyaut pusakaning Narpati ngawangga lan ngaturake pusaka marang Kesawa Sidi mau tumrap aku sira ngenggoni bener dhewe lirik kados pun didine paduka paring dawuh mekaten miturut kowe bener nanging durung karuan bener miturut wong liya ya kuwi miturut benermu nanging durung karuan bener tumrap Kesawa Sidi liripun kados pun di penemban paring dawuh mekaten Anoman sira keluputan lepat kula dateng sinten lan mapan wonten ing pundi luputmu nggon wuswani nyaut pusaka Kyai Kunto ngerti ya lamun Narpati Basukarno kuwi mujudake suwijining senopati mongko senopati majoning peperangan mau ora bakal wedi mati mesti bakal masrahake pati uripe jroning majoning peperangan inggih nanging nggone nggawa pusaka diuncalake sarta dilepasake saka kendenge malah sira ora napaki lawan senjata Kunto nanging sira malah nyaut senjata Kunto kanthi cara mengkono mau sejatine apa ingkang kita lakoni mau bab sing ora prayoga tumrap para satriya jalaran wis tumindak licik wani nyaut marang pusakaning Narpati Basukarno ing mengkono dadi pepes bayu kang tapis kekuataning Narpati Basukarno ing ngangka loro sira luput kelawan Kesawa Sidi liripun kados pundi penemban apa mbok anggap Kesawa Sidi tekaning pati ento kena Kyai Kunto sarta ketaman Kyai Kunto durung karuan Anoman sabab uripe Kesawa Sidi kuwi pinurba dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat uripe Kesawa Sidi ora pinurba saka kekuataning Kyai Kunto bisa uga Kesawa Sidi taman Kyai Kunto ora tekaning pati kuwi bisa uga bakal lakon lamun Gusti ora ngeparengake tekaning pati tangel lamun Kesawa Sidi bakal mati saka Kyai Kunto kang mangkono nggonira nyaut senjata Kunto sarana milujengake marang sugenge bapa gurumu mau sayekti padha karo nyas lan ngiat ngilani marang kekuataning Kesawa Sidi mbok anggap Kesawa Sidi kena senjata Kunto ketaman Kyai Kunto tu muli tekaning pati mula kang sangka kuwi senggono iki tumrap kowe dadi pasinaon lamun sejatine uripmu aja gumantung marang ampuhing pusaka nanging gumantung marang purbaning Wang Mahanasa kang saka kuwi Anoman nggon muswita marang Begawan Kesawa Sidi ndak kira mung tekan semene wae sira baliya marang Kendali Sada
balio marang Kundalini sinambi ngenteni tumapak ing wanci wayaning mangsa kala nggonira kepengin ninggal sowan marang ngersaning Gusti Akarya jagat. Nyuwun sewu panjenengan. Kula badhe sagah nampi menapa ing dados dawuh paduka nanging paduka kedah paring titikan upamiya paduka mboten saged ngendikaken wancinipun menapa nanging titikanipun menapa sakmangke kula badhe suwun kersanipun Gusti isih suwe senggono dalan kowe isih kudu ngenteni turun Pandhawa ingkang angka 6 Anoman sikron dedeng kayong ngakoso sira risang Ramandaya pati ana yaksa gung cangkrum marane wel kata sini badha kulam tanpa tuwo ing waduh tasih dangu sanget penemban iya nanging lakonana kanthi tuwaju balya marang Kendhali Soto nutun ngestaken dawuh babakan pusaka mengko aku ing bakal mundurake marang Narapati Basukarna Anoman. Sing langit kelap-lapaton klir kincang ing risang mawe gandrung ing lho ora pati nduga mono lah kok dadi iki ana menungsa wujuding brahmana ing wani cecikku sarta madhepok ana ing ngareng-ngareng kutha Runggu. Nuwun sewu panjenengan mriku sinten ditepungake wayahku brahmana ing Candramanik Begawan Gunawan Wibisana sira sapa panjenengan? Nami kula pun Kesawa Sidi. Kesawa Sidi inggih mekaten Sang Gunawan Wibisana. Lah kok dadi kowe wani cumandhok ana ing ngareng kutha Runggu? Apa kowe ora weruh yen to iki laladan Singgela? Nyuwun pangapunten. Menika sanes laladan Singgela. Nanging menika kebawah keprintah negari Ngastina. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Singgela iki dadi ratu kuwi majaku Prabu Bisawarna mula kowe kudu wani nyuwuni dipanilai nalindra ing Singgela. Lah yen kowe ora gelem nyuwuni dipanilai nalindra ing Singgela, wah aja takon dosa aku sing bakal njodhak marang lenggahmu Penemban. Nuwun sewu. Panjenengan menika kados pundi to Penemban? Sampun ngancik dateng dinten kamukswan liwadene tasih tu mangkar kanepson panjenengan. Kula nuwun sewu. Mangke mindak sasar susur tindak paduka ngripun badhe anggayuh kasuwargan. Mbok inggih ingkang lerem, ingkang ikhlas, ingkang sabar. Menika mangke badhe sarana padhang tindak paduka badhe anggayuh kasuwargan. Nanging sabab menapa? Dene paduka sampun ngipataken hawa nepsu sekawan perkawis ing mapan wonten angganipun Begawan Gunawan Wibisana. Nanging kula menika malah gumun teka tasih mubal babal kanepson panjenengan. Aduh Penemban, mangke mindak sisip tindak paduka menawi paduka mboten keparang anglermaken Pancandraya Penemban. Aduh pukulun pecah kula pukulun. Mboten inten babar pisan. Bila paduka ingkang saged maos dhateng osi ing batos kula pukulun. Mboten gadhah niat kula badhe njodhak lenggahing Sang Begawan Kesawa Sidi. Namung lenging cipta nanodi dhateng kawaskitan paduka. Jebul nyata mboten sisip. Anggen paduka anggadhahi cahya ingkang mersasat sundul langit. Menika saged amestani bilih paduka
menika Wang Pikulun Sang Hyang Bathara Suman inggih Sang Hyang Bathara Wisnu sesembahan kula wonten ing Madyapada. Pukulun kula nyuwun margi ning kamukswan dhateng paduka pukulun mugi paring margi supados kula pikantuk margi ngenjang wonten ing kasuwargan pukulun. Bilahing Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Titahulun Gunawan Wibisono Nyoto Lante Panggrahit Kito-kito Nggon kito Mas Padake Kelawan Jejering Begawan Kisowo Sidi Mula Apatrapo Semedi Os Rampung Kewajiban kito Nggone Urip Oneng Alam Padang Sayekti kito Bakal Ulun Jurung Sarono Dungo Sarto sarono kekuatan ulun enggal pikantuk marang kasuwargan sejati matur sembah nyuwun tanpa pindhan pukul. Tukang kidara wangsit pindha kumbang hang ajaping madu sarining tawang ing nuwun sewu wonten satunggiling satriya ingkang bagus nuwun sewu raden panjenengan sinten penemban menawi paduka dangu dhateng jasad kula awon tanpa warni kula menika panengah Pandhawa. Panengah Pandhawa kasinggihan mekaten. Ingkang sudi mestani dhateng kula, kula menika pun Arjuna, inggih pun Janaka. Raden Arjuna inggih Raden Janaka inggih. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu penemban. Mituruti sasmitaning jawete ingkang sampun kula tampi. Bile dewa badhe mantedhaken pepakem Makutha Rama. Monggo ingkang dados lantaran pandhita ingkang lenggah wonten ing Kutha Runggu ingkang peparep begawan Kisawa Sidi. Duh penemban. Mugi kepareng inggalih amaringaken pepakem Makutha Rama menika dhateng pun Arjuna penemban. Sudya paduka kepareng amejang pepakem Makutha Rama menika supados sak mangke dados sarana tentreming jagat sawigung. Aduh Raden panjenengan ingkang kula antu-antu Raden. Sampun titi mangsa kala Kisawa Sidi minangka lantaran tu medhak ing pepakem Makutha Rama nyata jengandika raden ingkang sampun tinuding dening para Jawata kedah nampi wewarah winastan Makutha Rama. Makutha menika agemaning Nalindra. Rama menika saking werdining tembung Sang Rama Wijaya. Inggih menika wewarah kanalindran ingkang nate dipun pejangaken Sang Rama Wijaya dhateng kadhangipun Raden Barata nalika badhe angasta bawat negari Ngayodya. Wondene wewarah menika winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata menika laku lampah 8 perkawis ingkang sayekti sak mangke dados tentreming jagat sawigung. Inggih penemban.
ingkang sepisan inggih menika hambeking Surya angka kalih hambeking Candra utawi Rembulan angka telu hambeking Kartika utawi Lintang angka sekawan hambeking Mendung angka lima hambekipun Angin angka enem hambekipun Hakni utawi Geni angka pitu hambeking Samudra angka wolu hambeking Bumi wolung hambek menika kala wau menawi dipun rasuk dhateng satunggiling nalendra nayaka punggawa menapa pangareping para kawula sayekti badhe ambabar katentreman pundene tegesipun hambeking Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang nalendra jumeneng nata kedhatan sanetepi watak ing Surya liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ing ngusananipun tiyang sak praja wau sami ngunduh uruping pakarti praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem angka kalih winastan watak ing Candra utawi Rembulan pakartinipun namadangi ing pepeteng watakipun aneng semaken mekaten ugi jumeneng nata kedhatan sah saged anetepi wataking Rembulan nalendra kedah saged aweh kepadhang dhateng para kawula ing nandhang pepeteng dene tumindakipun pangrengkuipun dhateng tiyang sakraja dipun anggep kulawarga usananipun tiyang sakraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun nata wahananipun praja ing mekaten isinipun amung nuwuhaken karta lan raharja ing angka 3 menika pambekipun Kartika wujudipun minangka pepasrening wanci ratri ing mangsa sepi lampahipun dados panengaraning mangsa kala semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakatain itu mindak mboten kenging singlar saking kautaman usananipun tiyang sakraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing nalendra wahananing praja ing mekaten isinipun kabegan ing karahayon angka sekawan inggih menika ambekipun Mendung wujudipun adamel giris ingkang samya tumingal dene pakartinipun dadya panguripaning sakathahing tukulan nanging ugi dados pangrusaking dumadi mekaten ugi jejering nalendra kedah anetepi watakipun Mendung yen pinuju angasta bebenering praja kedah anandukaken singit wingit namung tibaning pangandikan muhung angagungna para marta nanging ndawahaken bebener hayom nganti hangayomi dhateng sagung tumita ing angka 5 watakipun Angin pakarti anyrambai sakathahing gumelar nadyan papan ingkang delik lan rungsit saben sedaya sami kawratan dening Angin nggih penemban jejering nata kedah netepi watak ing Angin kedah niti saliring paniti periksa sarta tan kena anyepelekaken saliring prakara ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi aning sajroning wewengkonipun wigatosipun panjenenganing nata mboten tida-tida anggenipun ngetrapaken larasing pranatan ing ngusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula praja ing mekaten isinipun tiyang-tiyang mboten badhe kagimir saha saka pamikating liyan satemah kenging dipun pestani negara ingkang jejeg santosa adeke ing angka 6 watekipun Geni watekipun jejeg pakartinipun kawasa mbrasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan Hakni menika kala wau
mekaten ugi sipating nata kedah tansah netepi watak ing dahana rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang rak angger-anggering praja mboten ketang sentana kula warga wadyabala lan kawula ora mban cidhe mboten mban siladan kabeh dipun sami sedaya pinatrapan wisesa ingkang saktimbang kalaman keluputanipun lan pakartinipun ingkang satemah nuwaken keruntutan miwah kasetyan dene praja ingkang mekaten sinebut praja ingkang adil wondene ingkang angka 7 watekipun samudra watekipun momot lan jembar mekaten ugi jeneng nata kedah saged anetepi watak ing samudra inggih menika jembar lan namot ala becik kedah kamut sarta tan kenging nabet lire nalendra tan kenging gething dhateng suwiji-wiji sabab mapanisining praja menika mawarni-warni amepaki nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi prabuting praja ing wusananipun nuhaken sih sutresnaning para wadya miyang kawula praja ingkang mekaten isinipun nuwuhaken golong-geleng manunggaling kawula lan Gusti wonten ingkang pungkasan inggih menika ambegipun bumi bumi menika watakipun santosa sarta suci dados nalindra kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang purun lan remen lelabuh dhateng praja sarta mboten gumampang kagiwang dhateng hambeking para wadul satemah tiyang sak praja tansah ngegulang marang raing kasusilan praja ing mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja Raden Hasta Brata ing sampun kula aturaken menika menggah isining pepakem Makutha Rama mugi-mugi paduka Raden saged nglaksanakaken wolung perkawis wolung watak ingkang sampun kula aturaken ugi ingkang sampun sinebat Hasta Brata inggih namung paduka Raden jagat menika badhe ambabar katentreman Raden sembah nuwun tanpa pindhan merban ing mekaten sampun lega raosing manah kula dene kula sampun nampi pepakem Makutha Rama Raden kula badhe nyuwun tulung menapa paduka Raden Arjuna kersa ami tulungi dhateng Kesawa Sidhi kemareng paduka badhe paring dawuh menapa Kyai Kunto menika kakundurna dhateng ing kawogan inggih menika Narpati Basukarna Raden kaya wis rampung darmaning Sang Kesawa Sidhi nalika semanten keparenging Jawata ical wujuding Sang Begawan Kutha Runggu wentehna Tandrawati Sang Prabu Sri Gatur Kresna Narpa Kresna Tantulusa Anyakraring mring Sang Resi Jahnawi Suta ya jagat dewa batur ya jagat pangestungkara lega penggali ingsun nata ing Ndarawati dene pepakem Makutha Rama mesti nampa dening kadangku Yayi Arjuna Yayi Manengka aja kaget pancen pun kakang ing Sisingon Pandhita Kutha Runggu Yayi Janaka
Basukarno ing ngalampah topo wonten telenging mono ing cipta datanat badhe kundur wonten negari Ngawangga menawi dereng kundur pusaka Ngawangga nenggih Kyai Kunto kocap praptaning Sang Arjuna. Kau ora bungah wonggo kula ingkang sowan ngrayipun nang Janaka ngaturaken pusaka Kyai Kunto Kaka Prabu menawi ngantos paduka kecalan pusaka Ngawangga boten saged ingkang ngrayi ngraosaken benjang kados menapa tumapaking perang ageng Bratayuda Kaka Prabu pusaka kula kunduraken Kaka Prabu Ngawangga. Jebul adiku Janaka ingkang wis keduga ngundurake Kyai Kunto Yayi. Pun ngakeh ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene si Adhes mulahake marang kekuataning nata ing Ngawangga ya Janaka. Katone kowe ngaturke bekti lan nata ing Ngawangga ing satenane tembukmu mau nyocok ana ing atiku. Nanging merga kowe wis mbalekake pusaka Kunto, Yayi pun ngakeh ngaturake panuwun sesuk ketemu mangsa kala iki wis ditemtokke Yayi. Anjur lakune angin kukurang graning arga kura gurneta kagiri-giri ing jumeneng ngaglangger gancang nenggih Raden Werkudara ingkang ngangulari ingkang rayi Raden Arjuna miwah nata ing Durawati wis prating alas Duryapura nalika semanten mulat kumliyang ing akasa sukmaning satra ing panglebur gangsa Sang Kumbakarna. Kahanggruh sesumbar lindu bumi kunjing gumaludhuk kuntur ketup ing bono satrio gagah pideksa gudhek wok simbar jojo naglah ana ing tengah ing alas Duryapura ora mubah ora musik sapa ya Ana buta nawes padhake Cakatun Catura. Kowe dhisik ngaku kowe sapa? Anjen aku Badan Sukma. Sukmaning satra ing panglebur gangsa aku Raden Kumbakarna, kowe sapa? Takon karo aku panengahing Pandhawa. Panenggak Pandhawa satra ing Jodipati Raden Werkudara. Sapa? Raden Werkudara. Waduh Raden, kula nyuwun kawelasan Raden. Raden aku njaluk kawelasan. Ya mung merga sapa sampeyan Raden aku bisa entuk kasuwargan jati Kumbakarna. Ya
apa werdine-dine kowe njaluk kawelasan karo Werkudara? Miturut ature adiku Gunawan Wibisana, merga saka kewajiban kasatriyan ingkang wis ndak lirwake, saksuwene aku urip ana ing alam Badang. Aku kudu tumimba lair meneh genepi marang kewajiban kasatrianku. Sarana manjing angganing Raden Werkudara mula lilanono aku tak manjing ana ing awakmu melunasi marang utangku supaya binuka kasuwarganing Kumbakarna. Wah. Ora ngira babar pisan jebul ora jumbuh karo kondange. Aku dhewe wis tau tadi ngerti critane Kumbakarna, sawijining satriya ngalengka ingkang wani manjing ana ing pabaratan Mangurah Purwadya Balawanara nadyan kudu tekaning pati. Jebul bareng aku ketemu ana ing kene, kowe sawijining satriya ingkang jireh getih wedi mati. Kowe satriya sing gembeng, sing cingeng, ora jumbuh karo critamu. Yen kowe arep manjing angganing Werkudara, ayo aja meringkus kaya bocah. Aja meringkus kaya wong wadon. Manjingo anggane Werkudara ning telukno dhisik satriya ing Jodipati Kumbakarna. Wah. Yen pancen kaya ngono sing dadi kersamu, aku meng manut. Ayo aja mbok senggo aku wong loro saudon telu saurupan gage. Carane kebo sapi jagalan dhisik Werkudara kokop getihmu wae. Ha? Dening Sang Werkudara dadan saged nglawan Sang Kumbakarna paran dening mangke angon kedheping paningal Sang Bratasena dupi saged lolos saking Sang Werkudara. Sigra manjing wonten ing Wentis kagiat Sang Werkudara wau. Thank you.
orang Kudoro kok kaya bingung ini ngapa? Aku temu haru Kumbakarna. Loh, Kumbakarna Satrio Panglebur Gongso? Iya. Nalika semono dheweke njaluk kewelasan karo aku supaya tumimba lahir mancing ning anggen ing Wara Kudoro. Nanging gandeng aku mrajakake marang kasatriyaning Kumbakarna. Mula tak tantang Bondo Yudo. Lha iya lah terus. Nanging durung nganti tutuk nggone neter kekuwataning Satrio Panglebur Gongso. Ilang tak kedhepake mbuh musna menyang endi papan dununge. Wara Kudoro opo? Pancen wis pinesti Kumbakarna kudu nggenepi utange dhisik. Sarana netepi kewajiban kasatriyane ning gandeng wis gan badan sukma. Mula nyilih ragane Dimas Wara Kudoro bebarengan kawan Sira Yayi mangurah satu murka ana ing jagat. Kumbakarna mapan ning wentise Dimas Harya Sena. Wah. Licik ora ngrambunge perang. Yayi, sukma ora bakal kaya nalika isih duwe wadang. Mula Syadi kudu nrimo. Kresna kakangku saka kendi. Netepi dawing dewa kinen dadi brahmana aran Kesawa Sidhi matedhake pepakem Makutarama. Sapa sing entuk pepakem? Arjuna. Wah. Jlampro minggat ora pamit. Anggere lunga bali nggawa wahyu, lunga bali nggawa wahyu. Kula yo gumun karo wahyu kok ora jelas-jelas karo Ndara Janaka. Mboyo gentenan lho. Gentenan apa? Tru? Hmm. Ingat, ingat. Ingat ngopo? Jam. Jam menunjukkan 4:30 lebih. Ning kene iki nek bubar iki ora entuk esuk-esuk, Gong. Wo, kudu bengi. Wis. Kudu biar maksude. Iki ketutupan iki wis padhang lho, Truk. Oh iya. Brukut tenan ra iso ndelok srengenge. Wah, Kresna kakangku Dimas Wara Kudoro iya. Pepakem Makutarama mesti nampa dening kadangku Yayi Arjuna. Yo. Muga-muga bisa sarana nentremke jagat saisine. Pepakem Makutarama kuwi apa? Waduh, sih suwe iki kok. Kaya wis menengke wae, santai to. Pepakem Makutarama kuwi ya kuwi wujute wujud sesorah pewarah. Ing winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata kuwi laku. Laku 8 perkara ingkang ditindakake dening Sang Marting Jagat Prabu Ramawijaya satemah bisa angratoni triloka. Triloka kuwi apa? Mantakon. Triloka kuwi piye? Tri telu loka kuwi jagat, telung jagat ingkang nalika semana iso direh dening Nalindreng Pancawati Prabu Ramawijaya. Jagat apa wae mantakon mleh. Karo nggo ndawake wektu. Ya wis. Wis ora takon. Wah, satriya didikte. Oh iya, Wara Kudoro kok ngerti dikte? Ngerti sekolah. Oh iya. Mpun kok, Den? Wah, aku isih seneng. Kok isih seneng? Sesuk bengi isih mayang kok ora jelas-jelas. Oke, iki bubar sik ngaso terus sesuk mbeki teruske kok njur terus-terusan sing mesake sing nabuh. Wah, nabuh di mesake. Ngingkrik. Nggih pun sak ajeng napa niki galong yo. Ah, napa piye? Are Sang Pratasena gumulung mangamu punggung. Nika Kurawa diresiki. Yo. Thank you.
Makutha Rama dikukup karo wong Pandhawa. Arjuna ingkang nampa. Jaluk ndak nampa dukaning kok ora Duryudana. Jaluk Yayi, ayo Kakang tak derekake. Dewi-dewi. Alhamdulillah, Reng. Alhamdulillah, Reng. Nika lho, Den. Kurawa isi oke. Gong, canggung minta. Dulu warku dulu kesel, perang terus ora. Sipat barang maron, dulu. Sono pun paripurna Abiden. Ngempal dateng para Pandhawa, Durajana kuwi pikantuk wahyu pepakem Makutha Rama. Ya Semar. Surasa Durajana ingkang rajwa beracut tapi kula Darmastuti, rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih, Ndara. Ya Semar.